Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismaois. Halo pemirsa, selamat pagi. Seperti biasa ya pemirsa, selalu masak-masak iki hari libur panjang. Tadi ini yang bendino iki pegaweane masak. Timbang eman-eman kita konten Mbak Isma masak lagi dan masak lagi pemirsa. Pokoknya jangan bosan-bosan ya pemirsa. Ki aku arep masak urang tangkepane Dik Ferry ambek Pak Riko kemarin pemirsa. Tadi untuk saidik ngono lho, lagi tak gawe apa tak tepungi sing gede-gede, tak tepungi guys, sing cilik dioseng. Wingi kae wis dibodhok kali kae tak oseng dikei apa jenenge kecap ngono kalau pemirsa. Ayo tak sepilkan urang iki wis tak bumbone apa jenenge tepung pemirsa, tepung sing langsung dadi ngono iki lho. Tepung apa chicken tak delokno sik. Nah iki lho guys, kurang itu lho kodi-kodi iki sing bakal ditepungi nganggo tepung sasa ngono lho. Jadi praktis dienggo lawah nggo pemirsa. Iki wis 2 dino. Dadi engko nek suwe-suwe nang kulkas gak ganti masak malah rasane kok gak enak yo. Dadi tak masak hari ini. Oke. Untuk kalian hari ini masak apa pemirsa? Ki Mbak Isma masak tepung, goreng tepung udang. Wih, gede-gede guys, mini-mini tak delok. Karena wis dianuni dadi gak ketara ya. Besar sekali. Tak goreng pemirsa. Dan iki Mbak Isma juga wis ngiris bumbu. Brambang, bawang, tomat, lombok. Untuk udang iki nanti kita cuci bersih lagi ya. Lagi dicuci 1 kali nanti sampai bening. Loh, iki sing kecil-kecil pemirsa. Apa dibodhok kok dibodhok ae. Mari kita tumis ae ya. Kita tumis saja. Mau tak bilas dulu. Nganggo apa ya? Wis saya bilas. Oh, bening guys, wis sampai rosik iki. Tak nyalakan. Iki dicoplok Pak Riko semalam. Nanti siang mau iki guys. Apa yang dapur iki apa didandani Pak Riko? Apa di pasang keramike ben nemplek kene. Plester. Oke dia Pak, no kita goreng udang. Ini besar. Oh, sedikit guys. Wah, besar sekali. Senang Dik Ferry ini. Undang goreng kemarin pun tak goreng tuh. Goreng. Nah, ini pemirsa seger. Udang goreng.
dikei jangan mbek makni pemirsa. Jangan lumbu. Roh nek Pak Riko ning omah senengane. Senengane jangan lumbu lodeh nih seneng. Kiwas masak ya wis wong gak apa-apa. Mangate bingung masak apa pun nang kulkas cek diurang ngono. Terus akhirnya mateng, guys. Tambah sih. Kurang sih ternyata yo landep pemirsa. Mau ya dikei jangan mae iklan asem tempe, tapi aku wis kadung masak ngono terus gak usah mak aku tiba ngera kepangan aku ngono. Aku nek anu ya pengen njaluk ngono. Masih terima nih. Iki usum teronan, guys. Suro-suro iki. Malam satu suro, dolek-lekan. Raturu. Sampai tangannya awan, guys. Lekan, guys. Suro-suro, guys. Pokok semua tak kontenkan pemirsa. Pokoknya masak opo tak konten kabeh ben raketang tayange. Maaf ya tayangnya telat ya ora suwe-suwe guys, telat ya paling sedina kuwi. Cara mono saiki paling sesuk tayange. Ya sesuk ora 1 hari. Wah, ngampe ngelu nah sana. Ora duwe tema ngelu, enek tema ra dikonten yo eman. Mergawene senengene iki yo. Tara. Udang, tepung, chicken goreng. Apa jenenge? Iki enek iwak waderi 1 guys ternyata. Gak tahu ya. Oke. Sudah selesai, tinggal kita tumis udang sing kecil-kecil yaitu udang tapi tak kayak kecap ngono lho guys. Kayak kecap ora. Sebelum iku digoreng dulu. Bener. Saurunge ditumis, Mbak Isma biasane kuwi nek saurunge tak tumis kuwi tak goreng sik urange guys. Soalnya apa? Nek langsung kita masukkan setelah bumbu rasanya aneh. Soalnya wis pernah, jadi mari kita goreng dulu, baru goreng tepung dikenang ya. Tak apa-apa guys, kita goreng. Ini rencana dingin apa dibotok, kok botok ae, botok itu ya epek ngono maksudnya iki. Leren buntel, leren godhong, leren diting, leren ngedang, leren simple ae, enak ditumis. Apa gak tak konten eman-eman pemirsa. Enggane ngonten yo kabeh dikonten. Ngono ae. Oke. Carane ngene. Pokok ditumis dhisik kurangnya sampai bener-bener mateng. Kayak Mbak Isma tak mek nganu. Tepet. Matang ini pemirsa. Setelah bumbunya kita masukkan, pijak putih belum matang ya.
urang iki gak patek enek. Iki ngono jaring ning gone sendang pemirsa. Pakai usus nek jaring kuwi usus ayam dadine. Oke. Terus sampai ini, jadi gak usah setengah matang lho. Pokok sebenarnya digoreng dhisik pemirsa. Dan rasanya gak aneh. Nah, kita masukkan bumbu. Empres pokoknya. Ini empres sekali. Kasih bumbu kayak garam, penyedap rasa, gula, terakhir kecap. Kayak ini pemirsa. Garam, penyedap rasa, oke, wes setengah matang kita masukkan urangin kembali. Terus ini terakhir kita kasih kecap. Kecap alhamdulillah ya Allah, kita kasih gula. Yes, matang. Tapi sesuai selera kalian masing-masing ya, maksudnya pengen lebih apa pengen mondo-mondo, pokok sesuai selera kalian. Simple masak Mbak Isma wis nyetok bungkus gitu. Senengnya banget nek karo urang peri iki. Oke, tes rasa dulu. Sip, jos, mantap. Tuh, sampai. Langsung tak entas nih kini pemirsa ya. Kurang. Ripote kok yo ewoh. Masaknya simple sekali, setiap hari masak guys. Soalnya Pak Riko ada di rumah ya. Nek Pak Riko mergawe ya Mbak Isma arang masak, soalnya mau ambil di peri. Oke, menu kali ini kita sudah selesai, masaknya sudah mateng pemirsa. Terima kasih ya pokoknya sing wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma selama iki, wis selalu ngei semangat masukan saran, wis ditonton iklannya wis gak disegei sepurane ya pemirsa, gak iso bales komentar-komentar dari kalian satu persatu. Mohon maaf sih yang sebesar-besarnya. Mbak Isma nenek kelira-kelirune pemirsa, nenek salah nih konten, nenek kurang benerin nek ngene ya mohon maaf sebesar-besarnya. Wong ki gak luput dari apa pemirsa, khilaf dan salah ya pemirsa. Wis ngono pokoknya kabeh dongane Mbak Isma muga kabeh diparingi sehat, lancar, berkah, barokah sakabehane, pokoknya segala urusannya dipermudahkan. Amin amin ya rabbal alamin ya Allah. Moga-moga apa yang diinginkan moga-moga iso terwujud, terkabulkan ya pemirsa untuk kalian semua iki yo ning gone apa bulan sasi suro iki. Moga-moga membawa berkah untuk kalian. Wis ngono Mbak Isma gak iso ngomong apa-apa sing akeh pemirsa.
Masake Mbak Isma kali ini menune adalah udang goreng tepung dan udang tumis udang. Wis ngono Mbak Isma. Oh iya mohon maaf ya. Ora oleh Mbak Isma ngono ae ben luweh raket seri mbek pemirsa. Oke. Isma pamit dhisik. Jeket titik ala ketara dadi tapi nek Isma ketoke piye ngono. Ya wis ngono pemirsa, Mbak Isma pamit. Oh, wis kulino Mbak. Yo angel. Becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambune wis mulai seger pemirsa. Ya Allah, alhamdulillah jadi paling sehat kelancaran. Iki apa hasil jaring anak lanang ambek bojoku. Dadi wis iki rezeki yo golek lawuh. Nek dienggo lawuh wis ora usah anu, sementing enek segane mangan iki saiki disyukuri, dinikmati apa wae sing dipangan. Wis ngono. Durasine kok kurang. Sampai ngelule ngomong pemirsa. Apa gak tak konten ki bener-bener walah yo. Rapung awake iki enteng pemirsa. Mbak Isma bar nyuci yo sakmono kae kalau karek mandi wis bar masak. Pokoknya mandi ki nek ning kene nek wis bar apa-apa gawean omahe wis bar wis nyapu, wis isa-isa, wis umbah-umbah, wis masak, lagi mandi ngono pemirsa. Ya wis. Dik Peri masih tidur engko tangi. Senengane iki favorit. Orangnya gede-gede pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Tak review nih sedikit. Gurih. Yang iki. Nah, mungkin mantep kecap. Oke, Mbak Isma pamit, dadah.